kok raine kaya kukusan kaya ngono. Ndekne sing dirasake apa piye? Kowe ra ngerti, Bro. Aku ki kang isi wong wedok iki bojoku kuwi. Lah sing apa? Lah kuwi bojoku kuwi njaluk motor beat, Bro. Kok sedangkan madene keadaane ra kerja, Pengen motor baru. lan dedit ngene iki, Bro. Iya. Wis bro, slow sik. Rasa pinggir sepaneng. Rokok-rokokan sik nyo. Ngrokok itu ra enak. Lah piye to? Ya wis kakean pikiran ngene iki wis ngopo-ngopo serba ra enak. Nyawang kowe duwe wegah aku, Bro. Lho. Ya aja ngono kok, aku melu kena sasaran ki aku motor, Bro. Kira nguyang-guyu kok cuma tak koploki. Iya. Emosi nang kowe kok aku ya. Terang. Facebookan, Bro. Kowe di Facebook ora kowe? Kowe ki ndek paketan murah. Mode gratis. Gratis wae ra iso ndelok cewek sing ayu-ayu. Ya kan sing penting kan info nih, Bro, berita nih. Info gawe-gawean lho, Bro. Tak goleke, Bro, iki ya. Lowongan kerja ngono ya. Ya. Pengen kerja to kowe ta? Heeh. Iki, Bro. Iki enak info menarik iki, Bro. Apa kowe gak tiba tak eleng merah. Iki enek dukun kok cabul. Kabul, kowe iki macane kabul, kowe iso maca apa ora? Kok CABUL kok, Bro. Lah ya kuwi ki nek nang Facebook lek do digaya-gaya to nganune tulisane ki. Kaya nganu ngono kae. Imuet, imut. Kowe ketoke anu wong Inggris ngono. ketoke bodho ning jebul pancen kok kowe. Loh. Bisa menyembuhkan segala penyakit. Aku ora lara. Ora, Bro, aku rungokke sik. Kalau tidak sembuh, uang kembali 10 kali lipat, Bro. Masuk iki, Bro. Masuk iki, Bro. Iki ladang, Bro. Ladang uang iki, Bro. Iya. Ini, Bro. Aku direncana lagi, Bro. Kowe loro pileren apa ngono, engko njaluk tombo ning kono. Ini aja nganti mari. 10 kali lipat, Bro, iki, Bro. Piye? Gelem? Kali lipat. Pian, Bro. Iya ora ngono iya. Pasang harga 500.000 sampai 1 juta. Arek 10 jajal ki piro? 10 juta oleh second, Bro. Ya engko tambah-tambah sithik to. Engko ditambahi wis 2 juta ngono ora apa-apa wis. Dinyang. Ngono ya. Beyat, Bro. Kowe biasa wae kok nyurung-nyurung kate, Bang. Ya wis, Bro. Yen ngono aku tak adus sik, salin ya to. Iki langsung meluncur ana wae. Siap? Iya. Kono. Kowe adus apa ora? Ora males aku adus. Ora tau adus to, Bro. Ora. Tenan ya, tunggu Iya. dulu kene ya. Ono bener juga iki infone cah iki. Kadang-kadang kita goblok ning yo. Cerdas. Rokok sih lah, ora enak gua stres tuh. Pikir-pikir kok kira-kira loro apa ya? 1 juta kok baline 10 juta. Pinake loro apa? Loro congor apa ya sing kira-kira congor masuk iki. Wong ra enak udute ya. Ben kok perawan wis salin wis suwe men. Ayo, Bro. 10 Semangat. kali lipat, Bro. Jauh. Ayo, Bro. Ya. Ya nang jugon ku arep nang pantai tasmu kok ngono kuwi. Kita sih bawa tak sawut juga ayo sing penting teng kono. Ono kok kanan kono. Kowe sing anteng sok. Mati. Apa, Bro, iki, Bro? Apa ya, Bro? Lho, kuwi motormu iki lho. Macet apa entek Alah, bensine ya? tinggal wae ra peduli. Ora ngono lho. Wis cerak, Bro, sekitar kene jebune. Motor kesayangan. Ora masalah kesayangan, golek wong liya wae, golek angkot apa piye ayo. Yo. Ya wis yo. Nanti Mas, kanggo tas barangnya. Sampean tahu rumah Mbah Kabul? Tahu Mas. Kalau jalan kaki ya lumayan. Apa aku antar? Boleh, Mas. Mas satu orangnya berapa? Kalau sampai ke dukun situ.
sekalian aja mas, cuma 200.000. Jangkrik 200.000. Ora apa-apa, Bro. Beat, Bro, beat, Bro. Duit iki ana apa ora? 10 kali lipat enak iki lho. Ya wis mas, ora apa-apa, ayo mangkat. Aku sih, kowe ora mandang aku apa piye? Ayo. Iya bos, iya bos. Piye Mas urip ora iki? Bro iki mas ora urip iki piye iki? Ah, Tukang ojek kok. mudan. Tangani, Bro. Udah karo wong padha-padha lek culun. Buri, kowe. Kok gue ember tarik gue ember iki, Bro. Ayo, Bro. Ayo di nganu, Bro. Ora ngertekno aku yen pembalap lho. Rosi iki. Rosi to. Nganu nglatih sapa ya, Bro ya? Ayo, Bro. Wong sing gede angel, Bro. Apa, Bro? Jangkrik, ora ono reme, Bro. Iki tukang ojek mateni Pak dhewe iki. Piye, Bos? Ora apa-apa, Bos. Tangi sik. Ah iki Jangkrik, kok. Kowe karepmu kowe Pembalap bos. pembalap. Mar mateni wong. Kowe supir kowe. Kowe di anu. Udah ora ono reme. Ayo numpak. Ki tenanan ki. Yo Iso yo. tenan ora? Ono, Bos, ayo, Bos. Bisa ora, Mas? Ono apa meneh, Mas? Mati meneh iki. Wis tekan kok mas, lah kuwi. Wis tekan to, Bro. Wis tekan to, Mas. Lah kuwi mas. Mosok bokong gek nempel lho, weng ngojek 200.000 wis tekan ini. Ora apa-apa, Bro, tenang, Bro, tenang. Iling. Mas, siap. Wis, Bro. Ya siap, Komandan. Nyo iki ojek wis ditibake. Bermain. Gitu. Bah dukun manjur tidak sembuh 10 kali lipat kembali. Eling to kowe loromu? Iya, congor lorone. Ojo nganti mari lho. Iya. Pura-pura ngono. Iya, biat iring-iring. Biat ya. Ya. Isi, Mbah. Adik Pak silakan. Mbah kabur lho. Ini cicile. Mbah dukun ada. Ada di dalam. Silakan duduk dulu. Oh iya. Cicile pinter banget. Milenial, Bro. Dukun masa kini, Bro, masa kini. Udah nggak usah repot-repot dek, tadi udah minum kok. Bang aku dhewe kok. Oh, jangkrik bocah Sabar, wae. Bro, sabar. Wes, Mbak Dukun ning ndi? Mbak Dukun di kamar, masuk aja. Wis, Bro, ndang mlebu. Bocah. Ngurusi bocah mari emosi tok. Kowe jang ora sendoke iki. Eling lho, Bro, Bro. Iya. Biat. Iya, biat, Bro. Iki diketok apa langsung? Alah, langsung mlebu wae, Bro. Permisi, Mbah. Silakan duduk di sini. Ya, Mbah. Kalian kesini ada keluhan apa? Begini, Mbah. Teman saya itu beberapa hari ini nggak bisa merasakan apapun lidahnya, Mbah. Makan apapun juga rasanya hambar. Minum jus rasanya kayak air putih, Mbah. Minum air kopi gitu, Mbah. Rasanya juga kayak air putih. Minum air putih gitu loh, Mbah. Rasanya juga air putih, Mbah. Ya iya to, air putih ya padha air putih to ya. Iya. Oh, cuma itu aja. Iya, Mbah. Di sini semua penyakit bisa disembuhkan. Kalau penyakit lidah kayak gini berapa, Mbah, kira-kira tarifnya, Mbah? Kalau gitu biasanya 1 juta saja.
1 juta, Bro. Nah, tadine 10 juta tok iki. 2 juta sisan, 2 juta. 2 juta, Mbah. Bermain. Baik, kalau begitu. Berarti jadinya 2 juta. Iya, Mbah, 2 juta. Kalau gitu, yang sakit siapa? Yang sakit teman saya, Mbah. Saya, Mbah. Oh ya, Iling, Bro, iling. Iya. saya mau coba tes dulu. Le, coba ambilin air di bawah meja sana. Siap, Mbah. Ono tes juga. Ini, Mbah. Ya. Nih, coba diminum dulu. Iling, iling. Gue ini ngerasa apa? Ini, Mbah. Gimana rasanya? Hambar, Mbah, kayak air putih. Ini emang tadi saya kasih air putih dulu. Saya tahu kalau Anda itu tadi haus, pasti perjalanan jauh kan. Oh, alah. Ini punya aku. Bisa aku. Terus Mana? ini gimana, Mbah? Berarti belum diobatin kan ini, Mbah? Belum. Saya cuma kasihan sama wajahnya. Kayak haus-haus gimana. Oh ya betul, Mbah. Dari jauh sana kita, Mbah. Sekarang ambilin obat di atas meja yang nomor 3, Le. Siap, Mbah. Asisten kata kamplengi. Ini, Mbah. Ini obatnya, Mbah. Oh iya. Ini obatnya. Mau diminum di sini atau mau dibawa pulang? Di sini toh, Mbah. Kan sekali jadi harus manjur mujarab. Kalau enggak kan 10 kali lipat kan, Mbah? Kalau di sini berarti uangnya juga harus di sini. Oh, beres, Mbah, beres. Beres toh, Bro? Beres, Mbah. Yuk, ini, Mbah, uangnya, Mbah. Pas kan, Mbah? Kayak kelebihan, Mbah. Ini diminum ya. Awalnya emang menyakitkan. Tapi lama-lama Sembuh, Mbah. sembuh. Ya, Mbah. Minum, Mbah. Biasanya pahit, Bro. Banyu ini. Alah, paling ya kowe sing mau kae. Upres kowe ya. Ngopo? Mbah, kok kecut-kecut apa, Mbah? Pesing, Mbah. Berarti sampean sudah sembuh. Loh, kok bisa, Mbah? Tadi katanya kan rasanya kecut. Iya, Mbah. Ada pesing-pesingnya kan? Iya, Mbah. Nah, emangnya ini apa, Mbah? Itu cuma air kencing kambing. Cuk, Jangkrik. Pun abal-abal. Ketipu ade, Bro. Permainan. Kanthi iki ade malah kena duit iki piye to, Bro? Wong arep ngakali malah kakalan. Kadel kadang Duit ra duwe mah tambah ilang iki ora Wis kan sesuk rene nek.
Wah acara sing anu. Sing mateng kowe ra mari musik kancane aku wis ra duwe duit malah.